Memang kula pengen kenalan Bunda Ayu sing di Singapura, Emily kaji carinya sing di Nok Cinse. Ini kaji carinya sing di Nok Cinse. Ini kaji cari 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 sing di Nok Cinse matur kesuwun. Dudu saking kula rebut cinta wong sing tapi senyatane ora bisa kelale. Umpama cinta bisa dicegah, perasaan ora beda pikiran. Serombongan panitia Bang Buyut Warung Nok Ajeng Nok Rula Bos Tunggal. Mungkin wis terlanjur kula dekat lagi pengatur, senajan buktine batin terasa hancur. Bisikan cinta wis nempel ing dada, sing gawe kula ora berdaya. Wong bangkir Emily kaji tarwi Ajeng Robi Bos Material spesial khusus kanggo Bapak Kunci Ibu Kubu Rambatan Kulon Bunda Ayu sing di Singapura. Pemuda pecantilan kakak kula pilih kesendi, senajan ora dikawin karo kula rasane prihatin. Wong ana ikatan pemuda pecantilan Bunda Ayu sing di Singapura. Ini kaji cari sing di Nok Cinse. Nok Nenes sing di Warjus Cikedo. Lamun cinta bisa diukur, monggan kula kene batur kang kula sifate wong mungkin wis terlanjur kula demen lagi batur, senajan buktine batin terasa hancur. Bisikan cinta wis nempel ing dada, sing gawe kula ora berdaya. Kunci mamaku Rambatan Kulon, pemuda pecantilan kanggo separan aja wong Rambatan Kulon. Bapak panitia Nok Ajeng Nok Rula Bos Tunggal. Yuda Putra ayah kula pengen
Duduk saking kula rebut cinta wong siji, tapi senyatane ora bisa kelar.